Iki lho yu, lawos sing enake ngalang-alangi daging yu, regane yo ngalang-alangi daging pisan yu, apa meneh nek gak walang kayu. Wis ngono adek masake yo ruwibete ra kaprah yu, cara gak enak, gak gurih ngono aku yo moh yu, karena iki enak gurih dadi larang tetep tak tuku. Tapi aku duwe carane ben gorenge mang gak suwi yu. Piye carane? Ngene lho yu. Pertama ki walange dumbah resik terus digodhog, dikei bawang geprek, ketumbar bubuk karonan uyah, terus digodhog sampai mateng, pokoknya sampai berubah warna blekutuk-blekutuk untuke metu kabeh ngene iki lho yu. Nah nek untuke metu terus warnane ya wis rada pekat ngene iki terus diangkat, ditiresno ben banyune mudhun kabeh yu. Bar ngono terus digoreng ning minyake rada agung, dipanahno sik sampai bener-bener panas. Lagi walange mang dicemplungno. Terus rada diudek-udek kala-kala, digoreng sampai garing sering ngono kae lho yu, kaya nek goreng rempeyek. Lah nek wis garing sering ngene iki terus diangkat. Iki wis kena dipangan lho yu, soal iki wis dibumboni mang uyah karonan ketumbar bubuk ambek bawang, tapi iki tak bumboni neh ben tambah muantul yu. Jane bar digodhog saurunge digoreng mang dibumboni yo kenek yu lagi digoreng, tapi nek digoreng biasane kantil. Dadi iki tak goreng sik sampai garing. Bar ngono lagi tak ulekno bumbu ana bawang brambang karonan lombok, wis gak usah macem-macem. Iku diulek sampai lembut terus digongso sampai mateng, tambahi neh uyah, ge mang uyahe kurang asin. Terus tambahi kaldu bubuk, terus digoreng sampai bumbune mang mateng yu ben gak langu. Lah nek bumbune mateng, lagi walange goreng kriuk mang dicemplungno, diudek-udek sedelo ben bumbune sampai rata. Ban ngono nek wis rata lagi dipateni kompore diangkat. Nah, iki lho yu walang gorenge, iki rasane gurih, apa meneh nek ana ndoke tambah gurih banget yu. Dienggo mangan mbek sego tok niki lho enak rasa lawah liyane.